Kaitan mereono perkara mahasiswi sing nekat mateni awake dhewe pirang-pirang dina kepungkur kelebu mahasiswa Universitas Brawijaya Malang dibenerno marang pihak kampus. Pihak Unibraw jelentrekno nek kaitan taun niko NWR sempat ngelakoni lecehan seksual nang kampus. Nang keterangan resmine, minggu awan wingi, pihak Universitas Brawijaya uto UB benerno nek NWR sing tanggal 2 Desember iko ngendekno uripe mbarek nenggak racun nang kuburani bapake nduk desa Japanan Kecamatan Soko Mojokerto kelebu mahasiswa Unibraw program studi bahasa Inggris Fakultas Ilmu Budaya angkatan tahun 2016. Pihak kampus yang diwakili dekan FIB Agus Suman nyampe no belo sungkawa sak jeru-jerune mbarek mate NWR. Saliyane iku, pihak kampus yang ngomong nek ulan Januari 2020 iko NWR sempat ngerpotno perkara lecehan seksual sing dilakoni nang fungsionaris FIB UB. Lecehan seksual iku dilakokno kakak tingkat NWR nang kampus. Repotan iku wis ditandangi merek pelakune wis disanksi, merek dibina merek pihak kampus. Sauntara iku salah siji perwakilan kantor Latenan Hukum Unibraw Malang, Lucky Endrawati ngomong, wulan Agustus iko NWR sempet takok merek konsultasi nang perkara sing dilakoni merek salah siji anggota Polres Pasuruan nang Lembaga Perlindungan Wong Wedok nang Kutha Malang utawa Women Crisis Center. Tapi sik nang proses pendampingan, NWR wis ditemokno matek dhisik dina Kamis winginane iko. Kaya dirui, NWR ditemokno matek nang sebelah kuburane bapake. Korban dibedhek matek mbarek cara ngombe racun. Iki polahe nang cidhek mayite korban, ditemokno botol isine cairan sing dibedhek ana racune. Ali Mahrus, JTV.